ora karuan. Iki mau rada gremes, muga-muga ya ora deres. Umpama deres tetanduran ya iso ijo royo-royo, iso panen. Yen to tarasakno biyen aku urip ijen. Saiki kelakon duwe bojo. Lah nek aku mung cukup urip ning omah ning desa, isane mung metal, macul, tebang tebu. Lah engko terus piye uripku? Urip bojoku lan meneh uripe anakku yen to aku besok kelakon duwe anak. Wah iki. Tekad ing atiku aku arep nenggano desa Pelayon ya Selotirta. Arep tumuju ning kutha golek gawean. Entuk gawean megawe kaya akeh tak pasrahno bojoku ya arep ning kutha. Arep ning ndi? Sari Lambang. Sampeyan ki arep ning ndi? Aku arep ning Tegal ya. Tegale sapa, Kang? Lho Tegale bapak Tegale Pak sisih ndi? sisik kiwa. Kiwa ndi? Kiwa kono. Nek kono ki ngendi iki? Kiwa ya kan. Bingung aku Etan to? ning Pelayon ki bingung aku. Lor kidul ki bingung. Ning nek kiblat yo tetep ora. Ngono. Aku arep ning Tegal. Tetanduran kae sesuk jebul. Piye carane yen to mengko wis arep tuwa aja nganti dipangan tikus. Alah, Kang. Nek sampeyan ki mara-mrana, kuwi Tegale Pak Kami tuwa. Lho. Aku ki arep ning warung ngopi dhisik yo ri. Mengko rampung ngopi lagi ning sawah. Warunge Mbak Yu Jumini marake mrana. Iya piye? Iya. Alah yo kliru nek ngono. Wis ndang mulai kono ngopo Lah kok kok dadak. mulai? Lah kuwi nyusul sampean kok. Lah ngopo kok dadak nyusul aku? Alah, wis to, Kang. Aku ki mau jane wis ngerti sampean kuwi arep lunga saka ngomah, ya to? Aku ki mau dikandani bapak. Lah kowe digandani bapak piye? Darene bapak, bojomu iki lunga ning kutha golek gawean. Ya, Jadi Pak. bapak kondo ngono. Heeh. Lambang Sari, Apa, Kang? yen to bapak wis kondo kaya ngono ya pancen ora bisa selak meneh. Aku pancen arep lunga ning kutha golek gawean. Golek gawean tenan to. Lah ra ngono. Ngono piye? Lah kudune sampean kene ya pamit aku. Aku yen to mau pamit ning omah. iki semelang mengko rek gak entuk. Lah kok ora entuk ngopo, Kakang? Lah ora entuk lunga ning kutha mergo aku lan kowe rak temantenan anyar. Kala mangsane nek temantenan anyar ki ora bisa pisah. Senajan to temanten anyar, nenek sampean ki lungane ki becik arep golek gawean ya aku lilo no. Karepku ki yo tak kon kondo bapak karo kowe ngono tok aku tak lunga ning kutha. Lah iya wis ta. Apa? Sampean lunga ta? Aku arep ning kutha ngono lho golek Lah iya gawean. melu aku. Ri. Lah nek kowe melu aku terus bapak sing ngopeni sapa jejal? Alah, nek perkara bapak ki kae yo ana cantrik ora usah kuwatir. Ri, tak kandhani yo. Apa-apa. Kowe iki rak bojoku to. Iya. Kowe kudune rak manut apa sing dadi kandhaku. Lah wis manut ki lho, Pak Kang. Aku lek lunga ning kutha ki rumangsamu kelencer wengi. Lah ya golek gawean. Yo nek sedina rong dina entuk gawean. Iya. Nek nganti seminggu gedene sesasi, nek ora mbut gawe rak rekoso. Nah, Ya kowe engko nek rekoso aku ora tegel no. lah iki Kakang. Sedina rong dina sampai nek dheweane kutha ora apa-apa. Tanpa rekoso mung sedina rong dina. Lah nganti sasen nek sampean rekoso Kakang. Lha aku sing ning omah, mengko sing pikiran sampeyan. Aja ngono to. Yen to rekoso wong lanang ngono wis lumrah. Ning nek wedok rekoso aku ora tegel nyawang tak omongi. Alah ngene lho Kang. Awake dhewe iki ya wis omah-omah, wis dadi bojo. Lah kandhane sampean seneng rekoso disangga wong loro. Ngene lho Ri. Apa? Pancen kekarepanku lan kekarepanmu kaya ngono. Urip rekoso seneng dilakoni wong loro. Ya to Kang. Ning iki beda perkarane. Lah, Iki perkara gawean ning kutha. lah ya perkara gawean nek wong loro sing nyambut gawe Kakang, siji kayane diklumpukke, sing siji nggo mangan. Ya ngono ning lho becik kowe mulih. Lah, aku Lah sing melu. ngancani bapak sapa? Anak cantrik kok. Bapak ki ora seneng masakane cantrik. Senengane yo dandangane segomu. Lah dadangan masakanku lah. Lah wong cantrik kae wis tak warahi tak duduke, Pak iki senengane iki. Mulih. Melu. Mulih ngono lho. Ya melu. Hei. Nek. Kakang. Iki bojoku lho, Ya iya. Wiwit kapan kowe biadal apa sing
boh. Ning nyawang mripat ki ora kuat ora mentolo aku. Melu. Gelem oleh ora? Dhewe wong loro. Kowe gelem oleh ora? Melu. Kowe nek dikandani pansan paten.
sapa sampean Nangone lagi duwe donga, kok. Pak. Mau donga restu karo iki. Napa, Pak? Apa nih? Napa niku? Jadi iki kemben lho, Pak. Iki jenenge Sekar Kuda Kencana utawa kembang emas. Kembang emas. Nek emas iki. Nek Sekar iki dipasarke. Nek Jawane kemben. Jane kembang emas. Iki Sekar Kuda Kencana. Aja nyemantana sak biasane wong apa jenenge sombong iki kabeh. Mergo duwe pati angel. Lah sapa? Saiki kok Kembang. gunake lek kowe keponcok ing pakene. Niki. Kepepeh. Kembang niki. Ah, cobi. Arep cobi arep apa, Kang? Wangi ta ora? Lah gandane kok harum to, Pak? Mosok. Sekar Kuda Kencana. Nek keponcok ing pakene. Ora iso donga apa ora iso sambat iki. Nggih sambate kali niki. Kula sebut, kula njaluk tulung meminta kanugrahane Gusti lantaran niki Gusti kasih Sekar Kuda Kencana. saged kangge senjata kanampuk. Ya, Pak. Niki mumpung dereng surum-surya, Pak. Nggih, lho, Pak. Ya. Kula tak Aja padu. Janjine aja padu ning Pak, dalan. Pak. Kurang njaluk ngapura, Pak. Apa tinju to ya? ya yori. Janjal ngapura? Ngapura ya, Kang. Ya, wis tak ngapura senajan luputmu. Saya lupute jane aku apa sampean? Wis aku njaluk ngapura. Pak, kon nggih. Pamit nggih, Pak. Aku suruh-suruh pen. Nggih. Ujung jari melo randane kalapa tawangku sayat tetatya usata Darane sabendo iki ya, Pak. Iki angkat ketelanan kok. Ora aku mau Lawan tinju. jago. Kang, Ana kiai dhuwur, digose medeni, Kang. rasa sekepel. Nuwun sewu, Ndara. Saja kok bingung nyekeli sirah. Capet-capet saka muksa lali, saka muksa eling. Dah, perkara napa niku, Ndara? Jawe kok iki. Nggih, niki bojo kula. Oh iya. Eling. Eling napa, Ndara? Aku saiki eling. Kowe bocah wedok, Nggih. nek ora salah, Nggih. nek ora luput, Nggih. mbok menawa Nggih. sapa ya? Sampeyan niku yang eling-eling kok sapa? Mbok menawa. Alah, yo saiki aku eling. Sinten? Eling. Nggih, sinten kula? Udakara 15 taun saprene. Nggih. Aku nate momong, Ngomong. nate mati. Nek ora salah jeneng ora Lambang Sari to? Nggih. Nggih. Lho, Sik. Jenengan niku sinten? Sampeyan kok tepung Lambang Sari? Sampeyan niku sinten? biyen jenengku Krama Ledeng. Orang mulai. Bareng aku dadi patih nang Kabupaten Kurawan, jenengku dadi Kuda Sinupit. Pak Lek Partole. Biyen Parto Ledeng dadi sapamu? Kudu sinupit. Kuda Sinupit. Biyen ora brengosen ngono. Niki bojo kula, Pak Lek. Sambara, bojone Lambang Sari, Lek. Sambara bojomu. Nggih. Tak kandhane. Nggih pripun? Bojomu iku ngono. Mum Lambang Sari? Iya. Alah tenane. Pripun? wiwit wujudipun nang jabang bayi sing ngembar iki ya. Nggih. Nangis sing neneng iki ya. Nggih.
cilikane Iya. terus Mangan sing blon ki ya. Butuh kombe, jomene iki ya. open Pak Le Pak Toreden. Butuh adus sing dusi ya. Umur 17 tahun. 17 tahun. Wis gede to? Nggih. Nah, umur 1 tahun kuwi lho njaluk papu. Sing dusi ya. Sing aku kuwi Udah blodor. sampean sing sudah. Tak, Kandani. Apa? Kowe umur 17 tahun mongko tak bek bojo iki umur Nah, ya tak Kandani. Lah kowe kok sing ngedusi ngono? Aja percaya. Lah kok kene 15 tahun kang aku umur. Aku sih ta. Sampeyan 15 tahun gone lunga Nek kok. jaman cilikane kula percaya. 15 tahun niku jenengan perbuatan Pun perawan desa gede kok. Ngaten lho. Pak Lek Partoleden. Ya. Kula niku ajeng temu rawuh. Sing kongkon niku ora bapak kula. Sedulure sampean Kosok Jati. Iya dulurku tuwa. Nggih, lan niku rak sanjang kalih kula. Kowe iso nyambut gawe ning kutha, ning ketemu karo dulure bapak Pak Torleden sing saiki dadi praboting negara ing Urawan. Dadi wong nomor 2. Iya. Lah niki lho Pak Lek, kula ajeng golek gawean. Niki bojo kula padoske gawean, Pak Le. Ya, Le Samboro. Aku ora kate kabutan. Wong kuwi isih ponakanku. Tetep kowe tak wenehno dalan. Kowe gendang entuk gawe. Matur nuwun Pak Lek. Kira ngene. Nggih. Kadipaten Urawan. Iki ora geger gember rewer-rewer. Geger. Bupati Pudak Sembayung. Nggih. Jenenge kuwi Kono Samboyo. Kuwi ra duwe karep ramah karo Sekar Kuning. Putri Nurawan. Lah nggih. Gareng Sekar Kuning iki ora gelem dipeksa nganti merangi wong Urawan. Budak Simpayung nih. Terus pripun? Bareng Urawan kuwi padha kalah. Aku nampa dawuh kali Bupati supaya golek jago. Dadi nek kowe sabdo, kowe ngleboni sayembare kali Bupati kudu wani perang, wani gelut karo wong Walah. Iki tiba kebenaran Pak Lek. Ya. Mbok menawa niki sarana nggen kula urip iki bawa kalih bojo kula. Ya. Kula tak sagah ngleboni sayembara niki. Sabu. Nggih, lah terus bojo kula kula Ah, pripun? Perang kuwi wengis. Becik bojomu kok tak cek mampir kepatihan. Oh ngaten. Wonten kepatihan dalem jenengan. Ya nyong Kowe melu Pak Lek Partoleden. Yo sampean. Wong ki Pak Lek dhewe kok. Aku tak empapake Bupati Klono Sing Sambi. hati-hati ya, Kang. Won Pak Lek. Nek dalane pun dalane. Kula titip bojo kula Pak Lek. Kuwatir. Tak renggoh. Jarwing jatma janma kang koncatan jiwa mambrek suka Ngoten. Kesempitan dalam kesempatan. Bayimu sing rumati aku. Gede-gede kok dipek wong. Wong kowe tak pek dhewe lho Sari. rere saratu haradane wong lumaksana genes tresing karasa ramane tole
tunggal sing kula tampi niku bupati saking Pudak Sipayo. Gondodono. Sugih Gondodono. Gagah Perkoso. Gagah Perkoso. Adil Paramarto. Adil Paramarto. Sih Joko. Isih Muda Taruna. Bagus Wijaksa. Oh, ya iki piyayine. Tasih mesanggra wonten tepi swiring Kadipaten Urawa. Sampai mau perangkat. Nggih, ngaten kula Joko Sambara. Joko Sambara. Kala wau jenengan ngendika madik-madik kapara goleki kembang sing winastan Sekar Pudak Kencana. Bener, Bos. Lah niku kangge napa? Kuwi kanggo sasran pinangka nggon kumbayang Retna Kuning sangka ing Kabupaten Ngurawan. Menawa jebut. Iki tenan iki. Jenengan tresno. Banget tresno iki. Nek mboten kelampan bebojoan kalih Retna Kuning. Ora kelakon yo lumpuh jagat. Bolone ro ketemu. Menawa ngati nggih tresno kepati-pati. Iya no Dewa. Sampeyan dereng ngertos wujude kembang Pudak Kencana. Oh, jenenge akeh krungu. Lah ngerti ndak tak jipokno. Alah, Cara tuku yo pira regane yo. Ajeng. Bangsawan nih. Gondorien. Oh. Wani lho. Sik. Lah nek kembang bodo iki yo salom. Mboten saged. Ora salom, Sebab apa? Niki kembang plastik kok. Ngawon ketoprak. Kembang sing ampuh niki perkarane. Oh. Mboten sak-sake kembang. Sepele. Niki jenenge Sekar Pudak Kencana. Nggih niki. Ning ngono jodoh panjenengan. Oh ngene lho, Ro. Nggih, pripun? Gandeng saiki sing duwe kembang kuwi kowe. Lah, kembang kuwi regane pira? Upama kowe njaluk ijol Mas Pices Raja Brana sing lempengan pira? Omah gedung sawah pira? Aku saguh ngijoli apa wae. Paton, aku bisa anduweni Sekar Pudak Kencana pinangka sasran calon garwaku. Lho, Menawi ngaten panjenengan kepengin kedunungan Sekar Pudak wis Kencana. pangkat patih mboten. Aku tak dadi kawula. Nggih, mangke rumiyin to. Pangkat patih pen. Kembang niki mboten kula sagu. Nggih mboten kula ijoli bondo donya Mas Banjur, Pices. banjur. Nek jenengan kepengin kedunungan Sekar niki syaratnya gampil. Syaratnya piye? Mboten sanggup nggih bondo Lah donya terus pas dhuwur. terus piye? Wonten jenengan wawa kula tampan Sekar Pudak Kencana niki. Kula jenengan pek mboten napa-napa. Iki teh. Lho, Guyon. kembangi bobote sepira to? Aja guyon to. Nggih, tampung niku Timbang kowe engko rugi, luwih apa ananmu, apa penjaluk kondo Mboten. Nggih, tampung niku Kanjeng. Pripun? Oh, wis. Sampun semadya. Amanane kaya apa kembang Pudak Kencana ya teh? Maju teh. Kaya apa kembange ampuhe kaya. Sekar Pudak Kencana. Aku njaluk bayar katiasanmu. Kanthi Apa kan apa? ridone moho kang moho. Gusti kang moho aku. Sekar Pudak Kencana. Ora. Lah kembangane kok ampuhe ora umum. Bupati Klono Samboyo wis minggat saka Murawan, kelakon nyambut gawe aku. Balik. Jenengan ngertos? Kono mau? Aku ngerti ketok cetha lewo-lewo. Welo-welo kok lewo-lewo. Sambur, Nggih, aku gumun. pripun? Bupati Klono Samboyo kuwi wis kaluka sundul ing ngarep nganti ngebaki jagat raya. Kondang karo nganti ngebaki tawang titah sing kinacik. Sekti Mahambara. Sekti Mandraguna Jayeng Palugon. Tinatah membadi lenteh tanpa landheping kikir sisaring grenda. Sampeyan anak buah rasta. Luput guna luput mantra kalis dayane
dayaning wisa. Iku rak klono Samboyo. Malah pahit tau dhewe ngastoi mang. Pahit aku semai. Sing mari Samboyo. Ah. Maca Murawan. Kuwi ora sepadha wani padha kalah. Kowe mung badan saji. Kok bisa meneng langkah nek ora kowe duwe sifat kandel. Alah, Pak Lek. Leres. Kula niku gadah sifat kandel. Apa iki? Wujude kembang. Sing winastan sekar kudak kencana niki. Nggih kanthi sarane niki. Bupati Klono Samboyo sak wadyabalane kendiang saknalika. Iki jenenge kembang kulit kencana. Nggih. Tuh. Dipun Pak Lek. Wong arep kepenak kowe ora kurang jalan. Nggih. Sarana kembang kudak kencana iki dalanmu besok kowe dadi wong sing mulya, duwe derajat sing luwih dhuwur. Lah carane Kira ngene. nggih. Kanjeng Dipati Lembu Mangara. Wirak Nyai Barak. Kejaba ngalahke Bupati Klono Samboyo sing bisa nyuwanke kembang kudak kencana. Kuwi bakal entuk Putri Triman Sekar. Walah mboten. Mboten. Lho, Pak Lek, lah kula pun duwe bojo Lambang Sari kok. lho, Sing butuhke kula niku gawean mboten bojo. lho. Kowe mau napa ganjaran? Moh, mboten kok. Kowe nak moh napa ganjaran? Kowe mengko dilebur kangge macan dikrah. Alah Pak Lek, ampun Pak Lek. Lambang Sari ku wong apa? Lambang Sari kuwi wong sing elek, irunge pesek, namang antek telung desek, Luwih ayu uripno. kuning. Luas kan. Nek mboten kula tampi, Yo, dilebokke kandang macan, Yo. dimongso macan. Lha kok. Walah ampun Pak Lek kula pengen urip kok. Kowe gelem? Kula purun. Nah, gelem saiki tarang nyanggone. Ngaten nggih, Ora. pun kula nderek mawon. Nggih Pak Lek. Resmi krama